Wa yu'ayyidu lan nguwataken zalika mungkon-mungkon usulus sawab apa ma hadis rawa kang riwayataken imam sopal hafidhu wong kang apal hadis al-hafid as-salafi kang bangsa ulama salaf niku mulai Kanjeng Nabi sampai 300 tahun niku jenenge ulama salaf. Nek generasi mulai 400 sampai sekarang niku namine ulama kholaf. Sing darani salaf niku mulai ditinggal Rasulullah, mulai sahabat sampai 300 ini ulama 400 sampai seterusnya niku namanya ulama khilaf. Marfu'an kali hadis marfu manutawi sapane wong iku marra liwat sapa man bil maqabiri kelawan ketemu pira-pira kuburan. Waqara amangka maca sapa man kul huwallahu ahad ing kul huwallahu ahad. Ida asrota ing dalem Ihda asrota kelawan ping 11 apane marrotan ambalane. Summa wahabanuli awe sapa man ajrahu ing ganjarane kulhu ping 11 diparingaken lil amwati maring pira-pira wong mati uktiya mongko diparingi sapa man minal ajri saking ganjaran bi adadil amwati kelawan wilangane pira-pira wong mati. Tapi hadis marfu sapa wonge liwat neng kuburan liwat terus mandeg kok kono maca kulhu ping 11 terus ya Allah kulhu niki kula aturaken panjenengan sampaiaken dhateng ahli kubur niki sedaya lho ngoten niku sampean oleh ganjaran padha karo etungane wong mati sak donya. Bi adadil amwat. Etungane pira-pira wong mati. Maca kulo ping pinten niku? Ping 11 nang kuburan. Zaman mamane tahlilan gak apal. Kul huwa ping 11. Nggih. Fatihah apa neh? Kul huwa ping 11 tambahine apa? Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu binas marang ngono. Astagfirullahaladzim mosok kapal wis gak urut gak apa-apa. La ilaha illallah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Terus ya. Wah tambah gede ganjaran. Kulo ping 11 wis padha karo oleh ganjaran padha mbek hitungane wong mati. Wong mati kan pun kuwata nih. Ke zaman Nabi Adam bukan saiki. Yo miliaran. Wa kana lan ono sopal Hasanul Basri Syekh Hasan Al Basri radhiyallahu taala anhu asale saka Basrah Basri. Iku yaqulu dawu sapa Hasan manutai sapane wong kutakhala mlebu sapa man al maqabira ing boro-boro kuburan. Waqala mongko ngucap sapa man Allahumma rabba hadhil ajzati al-baliyati wal idhomi an-nakhirati allati kharajat minad dunya wa ya bika mu'minatun. Allahumma Gusti Allah robba hadhil ajzat kang mengerani ikilah biro-biro jasad al-baliyati kang rusak bosok wal idhomi lan belung an-nakhirati kang bosok. Oh, nanti nek nakhirah iku maknane belung kok bosok mbledhek ngono nek cara aku. Pira-pira jasad kang bosok wal idhomi lan pira-pira belung an-nakhirati kang
Mbelet. Ngerti dicek terus prul. Apa jenenge muprul mbelet. Akeh basane allati kang korojat kang metu apa jasad minat dunia saking dunya metu saking dunya melebu dateng kubur wa yauda jasad bika kelawan Tuhan iku mukminatun kang mukmin iku mukminatun kang mukmin Allahumma do Gusti Allah fa adkhil mongko mugi nglebetaken Tuhan Fa'adakhil mongko mugi nglebetaken Tuhan alaiha ing atase ajsad rauhan ing kepenak mingka saking Tuhan wasalamanan selamat minni saking ingsun nek gelem muni ngono sampean kutiba mongko ditulis lau keduwene man biadadihim kelawan etongane nggih menika etongane ajsad apa hasanatun pira-pira kebagusan sampeyan ngono kapal diwaca Allahumma rabbadzil ajsadil baliyah wal idhamin nakhirah allati kharajat minad dunya wa ya bika mu'minah Allahumma fa'adkhil aliyya rauhan minka wa salaman minni kutiba wa salman minni mandek nek ngono ditulis tiang niku diwai kebagusan padha karo etongane jasad dunya iku ngono donga iku mah kapal ditulis diwaca Qala Imamul Qurtubi rahimahullah taala waqat ajma'alan teman-teman sepakat sopal ulama ala wusuli sawabi sedekah ing atase temekane ganjarane sedekah lil amwati maring pira-pira wong mati dawuh Imam Qurtubi ulama kabeh ku sepakat nek ganjarane sedekah iku iso teko nyang wong mati. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono wusuli sawabi sedekah al-qaulu utai ucapan bi qiraatil Qur'ani ing dalem maca Al-Qur'an. Niku yo nyampe padha karo sedekah. Wa du'ai lan apa niku jenenge donga. Wal istighfari lan istighfar. Donga Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum saterusé. Wal istighfar lan istighfar ikulu sedaqatin krana utawi saben ikulu kulun krana utawi saben siji ngono nggih kulun krana utawi saben siji iku sedaqatun sedekah. Dadi kaya dene iku maca Quran du istighfar tasbih selawat iku kabeh aran sedekah. Wa yu'ayyidu lan nguwataken ing qaul apa hadis rupane wa kullu ma'rufin shadaqatun dawuh Kanjeng Nabi wa kullu ma'rufin shadaqatun dimaknani sak nutut-nutute ya sing nutut dimaknani sing nutut ditinggal wa kullu nutai saben siji iku shadaqatun wa kullu ma'rufin nutai saben-saben perkara bagus iku shadaqatun sedekah. Jadi termasuk mulang ngeten iki maca kitab ya sedekah. Pokoknya apa-apa sing dianggap agama api, dianggap syara api, iku dadi sedekah. Dadi falam yukhasso
Mongko ora dikhususaken apa sedekah itu sedekah bil mali kelawan bondo ora. Ora kok sedekah ku dhuwit tok atau sego tok. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono falam wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono wusulu sawabi sedekah wusuli sawabi sedekah endi iku ya yu ayidu nguwataken ing kaul apa kaulu dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mayyitu utawi mayit wong mati fi qabri dalam kuburane mayit iku kal goriki kaya dene wong kang kerem kaya wong ke laut al mughawwisu al mughawwisi kal gorik al mughawwisi kang njaluk tulung yantadiru ngenteni sapa mayit dakwatan ing donga ngenteni sapa mayit dakwatan ing napa donga talhaku kang nyusul apa dakwah ing mayit min abihi saking bapakne mayit nek anake mati dhisik au min akhihi utawa saking dulure mayit au min sodikin utawa saking sanak familine mayit lahu sanak famili lahu keduwe mayit toko bapak itu kok dulure nah ya gak disebut gini mungkin tepak dawuh ini tepak kanduwe anak kok anaknya gak disebut min ibnihi kok gak ono ya sing ono kok min abihi akhihi min sodi iku sing diharap wong iku kuburan kok dene wong mati kaya wong kerem sing diharap-harap niku kene ku saka wargane anak dulure tenggelam njaluk tolong niku tolong faedah lahiqathu mongko nalikane nyusul apa dakwah ing mayit ono sing ngirim talil kanat mongko nuli ono apa dakwah iku ahabbu kok ahabba kok barikana kan maca nasab nggih iku ahabba luwe seneng ilahi maring mayit minat dunya katimbang dunya wamalan barang-barang fiya ing dalem dunya masyaallah ngono nggih dadi wong niku sampean wong mati sampean wacana Fatihah terus sampean parani nyang kuburane bungae niku luweh bunga timbang dikeki donya saisine niku lho ngoten lho mulane penting ziarah kubur di samping sing ziarah ya entuk ganjaran sing diziarahi ya seneng niku ngungkuli donya saisine dadi umpama wong ku dikeki donya saisine tapi sampean gak kirim apa-apa nyang kuburan luwung aku aja dikeki donya saisine kirimen tahlil yang luwih seneng kirimen Fatihah kirimen Quran surat Ikhlas bunga Masya Allah ngene wong mati nek dina Kemis sore sampai Jumat sampai Sabtu tolong dina iku padha-padha jero api nggih kuburan ngonteni oh iku anakku sowan oh iku dulurku dadakan umur 12 oh badak nih tinggal di sawah tinggal sembarang kan sing rene matane kan kecek delok wong kuburan ngono mane sing gelek nyang kuburane Mbah tuwa sampean di samping sampean oleh ganjaran padha karo ganjaran hitungan wong mati sing mati ya melok seneng
Terus ndongakno sampean sinar putih metu. Urip sampean barokah. Ndongakno wong mati mah. Wa inna hadayal ahya'i lan setuhune biro-biro hadiah biro-biro wong urip lil amwati maring biro-biro wong mati iku addu'a'u donga wal istighfaru lan istighfar. Jadi nek ngowahi hadiah wong mati ku ya apa wong urip. Ben ndongakno ambek istighfar ya. Istighfar ambek donga ambek Fatihah, ayat Quran, tasbih, selawat niku sedaya hadiah dateng ahli kubur. Wa ugialan den critakaken Anil Hasanil Basri radhiyallahu anhu anna imra'atan sedune wong wadon niku kanat ana sapa imra'ah. Iku tu'adzabu disiksa sapa imra'ah fi qabriha ing dalem kuburane imra'ah. Di mana ini sak nutut-nutute ya. Aja sampe nganggur. Iku tu'adzabu disiksa sapa imra'ah fi qabriha ing dalem kuburane imra'ah. Wa kullun nasi udai sekabehane menungso iku ya rauna padha ningali sapa sekabehane menungso dalika mengkono tu'adzab. Ningali fil manami ing dalem turu. Ana wong wedok disiksa di kuburan. Akeh menungso niku roh. Sumerap mbek turu ngipi nek wong wedok ku disiksa. Sumaru iyat nuli diipekaken sapa imro'ah ba'da dzalika sause mengkono-mengkono tu'adzabu wa ya hale utawi imro'ah iku fin naimi ing dalem kenikmatan. Ing dalem kenikmatan pakila moko diucapno la maring imro'ah ma iku apa? Sababu dzalika te sebabe mengkono-mengkono kok malih fin naim iku fin naim. Padahal winginane diempekno kowe wedok digiyepuki malaikat sama ajur mumbul. Lho saiki kok kalih dipekno maneh kok manggon koyo manggon nggih kerajaan ngene sampean ono taman-tamane apik ngene ya apa ceritane. Waqalat mongko jawab sapa imro'ah marro liwat bina kelawan kuburan kita. Sapa rajulun wong lanang Pakara amangka maca sapa rajul Al-Fatihah ing Fatihah. Wa shallalan maca selawat sapa rajul ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahdalan awe hadiah sapa rajul dalika mengkono Fatihah lan selawat lana maring kita ahli kubur kabeh iku. Wa kana lan ana iku fil makbarati ing dalem kuburan apa khamsu mi'atin wasituna rajulan 500 swidak apane rajulan wong lanange fil adzabi dalem disiksa termasuk kula wedok disiksa. Wong lanang sing disiksa ku 500 swidak wong lanang sing disiksa kuburan iku. Akhire fanudia mongko diundangaken apa irfa'u ngilangono sira kabeh ngilangono sira kabeh al adzab ing siksa anhum saking wong 500 swidak iku bi barokati sholati hadzal rajuli sebab barokahe selawate iki wong lanang ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah seneng nggih. Ana wong iku kuburan disiksa wong 500 swidak. Dadakno wong mlebu nyang kuburan Al-Fatihah. Mari maca Fatihah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad utawa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong 500 swidak kabeh siksane diangkat diilangi karo Gusti Allah. Barokah Fatihah lan selawat. Mulane sampeyan nyang kuburan ku yo hadiah Fatihah iku aja kok kencenge wong sing sampeyan ziarah itu hadiatan ila jami'al kubur fi maqbarah.
Ya Allah sedaya kuburan ini minal muslimin wal muslimat wal mukminina minat khususon ila ruhi abi wa ummi. Jadi mari kuwabe sak kuburan terus bapakne, makne niku kuwabe engken sak kuburan niku siksane diilangi karo Gusti Allah. Mulane aku ngene, liwat kuburan mapel lho, ana kucing liwat. Padahal kewan niku nek ana wong disiksa niku kepireng. Kepireng. Tapi kok kucing kok liwat mbek pitik kok tenang ae berarti di gak ono sing disiksa iki rupane. Kucing-kucing kok tenang mesti ora krungu wong digepuki. Mboten. Berarti kan karo wong tahlil-tahlilan iku paling kubur iku paling aman.